Nggih. Iki sapa? Calon tumpakane dalange. Aja, wong liya ora. Guyon kan? Guyon, arep ngomong apa iku? Ya kudu mbok klarifikasi. Lah piye? Kayak mau soalnya nek wong tekok tenan lho soalnya. Masa iya? Iya. Lah kowe lak tak tumpakne sepeda to rene. Mosok napa enten nggih Pak Bu gelungan niku ket wingking mustaka niki kok dugi cengel. Saking banter enak aku nyetir. Ayo tok kan iki wis ambesane wis numpuk. Dek isuk mau ya Mas. Iya. Pije saka pundi, Nduk? Kula saking Tempuran Paron. Tempuran Paron. Nggih, menika kuliah wonten Sampun rampung. sampun buntas ya, Kak? Sampun. Alhamdulillah. Nggih, sembah nuwun nggih, Mbak nggih. Sampun sinengkuyung, Mbak. Salajengipun. Nah, iki sapa? Sugeng dalu, Mbak Yu. Sugeng dalu. Hmm. Mas Dalang. Inggih. Panjenengan naminipun sinten, Mbak Yu? Kula. Heeh. Kula niki. Nggih. Kula pangasma Tias. Tias. Nami lengkapipun Fitrias Rahayu. Iki saya suwe aku nyidani sidan koclok. Halus kaya ngene kok koclok iki lho. Oh iya. Mbak Fitrias Rahayu, mbakku dhewe. Pijil saka pundi, Mbak? Saking Ponorogo. Ponorogonipun pundi? Kecamatan Sukorejo. Sukorejo. Menika keng wayahipun Ki Yatno Gondo Darsono. Ngaten nggih, Mbak nggih? Nggih. Wah, sembah nuwun nggih, Mbak, sampun disengkuyung. Nggih. Ingkang salajengipun nyuwun sewu Ibu nderek tepang Hangladi Manuh, Bu. Dalem. Oh nggih. Nyuwun sewu para tamu, menika garwa kula. Ora kok iki mbok tekoke sing kene wae kok tunduk dhewe. Cetok iki nek gone baku lho yang dalem. Garwamu terus nang nyangkani lho piye. Yo tak yo bingung. Aku ketok-etok nang kene dadi balen ngono lho, Bu. Cetok-etok ya gak apa-apa ya, Bu ya. Nek tenganan aja. Mosok aku di anak yoga. Mosok kacake umur 2 tahun aku karo yoga di anak. Sopo? Iki carane Pak Alek. Menika garwa kula. Niken Warayu Larasati Suyatemi. Apal aku iki pokoke karo Pak iki apal. Bu, Pak Alek malah ra ngakoni aku kok. Ya Allah. Berarti nyuwun sewu jenengan nek upami teng Bulu ngoten kersa Bu kali kula. Mboten sakniki saestu. Niki kula panjeri kalih atus. Sok iki lho itu panjenengan. Aku gelem kowe. Nggih, Bu. Dadi maratuamu. Oh, bener jenengan mboten gadah putri lho. Sik tak gene. Oh nggih. Jenengan ajeng damel. Oh nggih, sembah nuwun nggih Bu. Sehat jasmani rohani, pinaringan berkah saking Gusti Bu, rezekine lancar. Salajengipun menika. Nah, mriki jebolan kok ketoprak. Oh iya. Sugeng dalu Ibu. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Mbak Limbu, Mbak Cani. Nggih. Menika derek tepang Hangladi Waduh, mbok menawi dereng saged enten simangertos menika panjenengan paring asma sinten nggih, Bu? Kok dadak sing ora kenal ki panjenengan lho, Wan. Oh, ngoten. Nggih. Menika leres naminipun jenengan Ibu Menik. Meniki yang cilik to. Menika ibu kula. Nggih, kula lari ler kidul iku lho. Oh, nggih. Nggih, Ibu. Happy. Ibu Bintari wae. Nenek. Kok angel mentojo kawan. Nenek. Yo, anu wis Bu, di anu digawe di tengah ngono. Yung ngono ae. Ah, yung ku yo kono kuwi, yung ku. Kit mau kok ngancap balik dadi bojomu cah kok nafsu ngopi to. Boh aku ki. Kit aman lho kok diangkit mau ki. Lah saiki ngene lho, Bu. Saiki lho normale wong lanang. Oleh sinden bloro wis kedisikan lanangan liya. Ya, terus. Oleh